Telek, Dek. Iki lak mlaku jan akeh telek. Iki adik kan wis adus. Wis bagus, cantik. Siji. Heeh. Gak melu, ki ngecethuk mbae. Salim dulu, ditaruh dulu HP-nya. Salim dulu yang bagus. Anakku nomor loro. Anakku sing nomor loro. Iki. Heeh, buyutmu. Kayak roti pangan kan. Kayak mau. Mbah buyut punya kue. Putih-putih. Heeh, mau kue, ambilan, iya. Ya dibuka, wong enggak ada gambarnya. Bulangnya kebulnya dewi. Oh, baper. Kakak tegas ini. Gak. Ora tegas? Oh, gak diunduh. Oh. Kusine Entar. wajak. Wis entek kae mau. Kae wis entek. Teh. Wes dari kai. Make gletak ning kono jekan jek mumet. Ya ben. Mambengi mabuk. Mabuk. Aku ora malahan. Iki yoga sing mabuk Mbak Uti sing mabuk. Nemen mabuke. Wes dia perlu karena mari. Wes sing Banyuwangi terus saiki rene. Nek mantu ning Banyuwangi apa ning Bali? Bali. Tapi gak sida melu, gering. Teko Banyuwangi langsung gering mae. Gak sida budal. Wis Mang. Dikek baper karo Mbah Buyut. Kuwi tipene kena to, Mbah? Tipene kena. Ora kena. Rusak. Nya jane urung anu ora iso. Bapak, Dek. Bapak, Dek. Di sana, Pak. Di sana. Pak, Adek mangan. Jajan. Udah mandi, barusan bangun. Udah mandi, udah cantik. Udah ketemu Mbah Uyut. Mbah Uti mabuk, tidur. Mabuk parah Mbah Uti. Malah aku karo adik gak mabuk. Nanti Bapak telepon ya kalau sudah ada waktunya. Bapak hari Rebo biasanya meeting loh. Ojo dolanan HP ae loh. Ini hari Rebo loh Bapak biasanya meeting. Nanti Mbak Uci. Iki wonge lungguh ning kene. Lah iya, sampe dituntun apa piye? Aku tak runal. Oh, iki lungguh ning kursi Mbah Wijine. Kok pas tak terang. Gak, wonge lungguh ndek kursi. Kulon. Cerene nek. Gak, rene. Ning lawang lungguh ae sampean. Aku tak nunggu kena. Oh iya wes, ya. Aku arep golek jamu. Macan rembah. Jamu ki ya empon-empon kabeh kunir kunyit wis pokok empon-empon. Makan kerah. Macan kerah, macan rembah to? Makan kerah. Macan kerah. Oh, kuwi. Aku makan rembah ra didoli. Oh macan kerah ku mau kok sithik-sithik. Lah mari ngono terus diperes demi Ya banyu. nang kursi kene karo ngerti si jajan kuwi. Kak. Aku kurang wani mangan ngono kuwi. Lah nyapa gak iso main jajan riyaya? Aku gak mangan jan wat. Lah aku wetenge ra genah. Oh gak iso jajan riyaya? Apa piye to, Bek? Ya urung wani dipakani sembarang-barang sing segot tok ae. Gak enak jangane gak enak lawe. Ya enak. Ya enak. Oh, gak mangan jajan ngono. Urung mangan gigi. Oh, lha iki enek sing gurih kok. Gak wis. Kacegas. Wis sabar. Jarimu aku kok menggemukkan badan malah medun terus iki piye? Sabar. Makin turun.
Lagi nek makmu ngene ya jarang ngingok gawe iki. Kamu tak kok gletak wis isuk mau sarapan ngombe obat terus mari adusmu tak sarapin neh. Tak sarapan neh. Ya mangane ra akeh paling tak sendok neh mau. Mabuk nemen ta ra? Mudah-mudah. Lha jenenge mabuk nemen nak. Nemen mabuke mae. Lah ada. Lah, masih riyo mulai kan. Lah saiki wis teko kene tak terne neh ha. Nemen mae mabuke. Tak kok gletak ae. Enggak kon Wis tak ombeni obat yan. obat antimo. Gak, yo obat nyelu, obat radang, mabuk ae tenggorokane kan loro. Mabuk nemen nak. Oh nemen pokoke. Pas ning kono, rasi darewan. Gak, gering wonge, gak istilahne banyu ning Bali, gering. Wong riyo yo mulai. Lah wong marang pamitan aku balik aku Mbah. Lho. Wis kira kok tega men omong sabike ora tani Pak kok mau peni. Engko terima balik landene terima balik iki besok. Ayo dek, mau cari jamu dulu. Ayo. Lho, lek baku lho Mai. Diterne bek ganti lah aku yo ilang ku wong ning karetane aku diterne Mas Kodo ning ndi ning ndi. Ning karetane aku diterne ning ndi? Kanem. Wis mbok bek ganti ning ndi golek macan kuwi mau, jamu kuwi mau. Iya wis. Karo golek sere arepe. Oh, seru. Ning ndi gak usah golek, njaluk ning ndi tanggon sing nandur sere. Aduh, ini engko gaji kok belum. Ning ndi? Ngene Erpin. Sapa kuwi? Engko ngomong negate gak ero senenge sapa engko. Nenono. Mbah endi kuwi? Ada ning gang-gang ngono. Ono. Tak. Ning etan kuwi ta? Nggone siwamu kono ngidul. Siwa Giran? Bayuh. Lah iya. Aku mau tapi wis isuk mau wis teko kono. Mari ngeterne Mas Danu, aku mampir ning Siwa. Ya mek nyuk langsung rene neh selak. Delok puke mabuk. Lah ya piye make kaya ngono ninggalne suwi-suwi piye wong tenah mabuk tenan kae. Lah wong mabuk iku ngono jenenge wong mabuk padha karo wong. Lah ya, wah aku ilak mabuk ngrasakne ngono kae. Ayo deh. Mbok bawa kuenya apa piye apa di Mbak Uyut ae. Engko rene neh. Iki ben kene aku arep golek jamu sik. Engko rene. Salim dulu sama Mbah. Bilang Mbah mau cari jamu, bilang gitu sama Mbak Uyut. Ayo sayang cepet. Nah sayang, pingin ta? Nah dek, Anggitku lho tidak kabeh anakmu. saya salim dulu Mbah. Ndang to sayang. Mau cari jamu dulu Mbah Uyut. Dia senyum to junjung gatul. Ngomongnya bagus loh. Itu sama Mbah belum? Ya pinternya. Golek jamu. Bojoku Pak. Anu Mbah. Hah? Bojoku. Ngomong kono ngrungokne. Bojoku Pak wek ngomong ngrungokne sampean ora karo bojoku to. Anakku sampai wis SMP lho. Omong apa ngono mbek kuno. Sampe ngomong engko bojoku ngrungokne kuwi wis ngrungokne wis seru. Aku mbae ngono. Aku tak golek jamu sik ya. Heeh. Ayo Mbah Repi. Tak golek jamu sik. Golek ndi to? Mbah, Ngene roasting. golek macan apa, Mas? Macan kerah. Golek macan kerah. Kelingan mboke ya iki lak nggon macan kerah. Lah rene mesti ning pasar golek kuwi. Makane aku lak ning Jember golek kuwi. Iya domba penceger. Iya. Engko ning Kramatan aku. Engko sore ae. Jadi itu kone kan bisa gawe. Itu kone temen nerima. Anu, aku wis mari bocore di engko arepe ning Kramatan, engko nyusul Mas Danu ning sekolahan enek pura ning andene SMP kono. Aku sembayang dek kono, terus ning engko bengi aku harus sembayang dek pura kene. Wah, pura apa jenenge? Kae pas bocor kae dadi gak iso ning dene. Ane nih, Mas? Mari, Ada lah ada. kan saya dewi. Oh, ini kono. Iya. Ayo lah. Aku lho golek jamu. Macan babi. Macan kerah. Kuwi tandurane apa tani sawah? Jeruk. Enek sing ngateng? Yo enak to lek belum golek. Engko panas kok aku ireng. Aduh jamput ane. Aku karo Mas Arif anu lho, arep dijak ning sawah. Lah aku takok enek tandurane, enek jeruk, enek mateng enek. Ayo melu lho. Engko aku lah hitam gimana? Aku kok lah hitam gimana? Hitam gimana? Di jaketan nduk. Loh,
Masa raine dijaketi? Aku lah hitam bagaimana? Iki mae mabuk iki lho. Ndi gambare? Oke. Mae mabuk iki, Pak. Siaran langsung, Pak. Ayo. Mangan yo siaran ngono wae. Ya bene to mek siaran. Adus lumrah siaran. Iku bojone apa? Ndi? Heeh, iki sing tengah iki bojoku. Tapi ora ketok. Ya ora ketok jenenge Facebook kok ora telepon. Ora kecemutan ra genah. Gak usah wis. Kesuwen. Wis ngene iki sampean ngomong kok kan grungu. Sita pura golek macan babi. Tapi sik ngeremet ngene lho lek macan gawe. Nganu Mbak sing kaya watu coklat-coklat ki. Mah aku sing remet-remet kuwi mah sing langsung diparut aku. Lah iya mari diparut kuwi diremet kuwi. Lah iya. Lah iya kuwi. Kan yo diparut. Lah iya, Heeh. Diparut. Iya bener ya. Tuku langsung wis dadi itu. Gak. Enak ngono kuwi. Kan biyen tau tuku to, terus digoneng kulkas, jaga kulkas tuku telu tuku piro kan? Heeh. Engko sesuk-sesuk dengan meneh ta? Iku kuwi tau nganu. Lah karo awakmu ning pasar kae lho. Cangkeme yo Sing coklat-coklat ki lek njaluk tambah lek anu. Apa kuwi? Duduk asem. Kaya kan Mbak sing kepek-kepek. Oh iya iya, coklat ki lho, Mbak. kayak genteng. Enak ke lek akeh kene. Sedep. Kayak genteng. Seger. Lah iya napa niku jamune? Engko Temulawak. Duduk. Uduk. Kaya Wis kayak kerawang ngono lho. Kayak seger lek nek ku ngarani Iya, kayak saya sabar. kerawang. njuk tambah. Heeh. Pengetuki. Masa larang diri, orang larang titik gak apa-apa, tapi seger. Enak. Larang ki ora ana sing sithik ya Mas. Larang ya larang. Kok larang saiki? Larang titik. Larang Kacek kacek, heeh, jawane ngono. Oh, kacek sih. Aja kaget. Hmm. Anakku yo ngono kuwi. Kok Jadi apa-apa. Jarene wong lencer kuwi mau enek sing sedih karo enek sing apa mau ya to? Apa jenenge? Ketak apa nambahi ben seger. Ojo suwi Sampo, kok nyusul popo sekolah. lah jenenge. Sekolah Apa Iya, iya kok. nyusulnya jam pira kira-kira? Iya jam kan arep sembayang ning pura. Oh ya sak durunge kuwi. Lah jam pira? Adoh to kene kono pirang jam ta? Setengah jam. Gak sama. Aku mau wis mampir ngene siwa wis totonmu Mbak Ani. Sedih lu tapi langsung balik nah. Jedane mbok terne to, Mbak. Iya iki melok. Lho, Aku nang omah karo iki. kemplang lek duane godi. Iki yo dhisik, Mbak. Iki. Ning Aku sekopi. masih iki. Ning sepeda. Metu kuwi angkitmu. Ning dira kono ben dina. Cek rene karo bapake dhisik tenan kowe. Aku tinggal mbek Lah kok bapak tok. penak. Ya enenge kuwi, duwene kuwi. Ayo. Iki. Sepeda loro. Ora iki ya. apa? Biyen kan Duwene cek sitok, cilik. Biyen cek cilik bocah sitok. Duwe iku. Halo, bos bakso. Iki, Jarene karo ngowoni Mas bakso Iki, arep dipakum. karo Bang Limo, Aku wis Mbak. teko kene, bos. Iya. Nang dira kono, Mbok. Begati, kita digoleki kowe Begati. Nah, iki Begatimu. Kla wonge. Heni, diceluki lho. Ini siapa? Lah, wong kuwi diceluki Begati ora kenal Heni iki lho, bos bakso. Waras, Dek. Waras, Bek. Wone Facebook kok ya kowe ngomong kok dhek ngetik ning kono aku sing maca. Iki saudarane ning aku lho ngomong iki. Bos bakso iki Heni iki. Di pas ngaterne aku nyukuk dhuwit ya. Ndobos tok ora. Waras, Bek, sehat. Wis ngomong ngene. Wis disauri lho. Aku sing maca, kowe sing ngomong iki gak HP, iki Facebook. Dah didelok wong akeh. Ya didelok wong akeh to jelas iki. Begati gak gelem ngomong, Dek. Nganu njaluke ditulis surat. Aku mau telepon Mbah Hate, Mbak. Lagi iki mau iso kena. Nenenane ra kan gak diangkat. Enek urusan ruwe apa jaren. Engko bengi tak telepone gelem Mbah nih. Gelem muni ngene. Gane sing gelem aku muni. Terus ya sing ngono kalah ceritane. Tekan kulan gak gelem. Ndak terus itu ora ta? Ya ampun Gusti. Lah ket lu nggo hae lho. Aku arep golek macan babi sik ya.
Jarene mau postingane nganu, lak kluyurane enek sing seneng, enek sing apa mau. Aku golek macan babi dhisik. Halo. Dek Cong. Megawe kah iki jendol siaran langsung aku arep golek jamu. Namanya Dek Cong memang. Mbok jenenge sapa kira ngerti. Ma. Dikong. Apa? Oh, reparasi sopa. Ya didandani dhewe to lho, Mbak. Kaine to lek larang ki. Ya sing biasa ae. Sing apik ya larang, lek sing biasa ya murah. Lho, kaine dhewe nggo dhewe ora iso. Sing ora digawe lak kamen-kamen sarung lak ning pura wis rati. Halo Kang Sar, aku ning Jember. Iki nganu, Pak. Sing kuwati apa pilih? Anu di Jember aku Dek Cong. Iya. Ngene. Iya iki tak kayune sik apik. Ora. Kaine suwe di njek danu ya. Ya kan melek sing dandane nek imam ya. Apa tiga metu mbak iki ya anak enggak Piye kabare? Apa? Alhamdulillah sehat. Emang dia kabare? Wah, tungkara sehat, waras, lebih baik dari kemarin pokoknya. Pangkat Alhamdulillah. Posisi ning ndi iki? Ning omah Karetan. Jember. Walah, waduh men. Jeng Apa gua? Anu tuh Sar, ya ampun, aku jan piye? piye? Sehat, Bu? sehat Iki ning diamu ning omahmu kah? Ora to, anu ning ngarep sekolahan ngopi. Oh, endi anakmu? Anakmu wis gede lho. Ya sekolah to. Oh iya, gong prei yo ning Jawa, ning Kalimantan wis prei. Loh, ya maune prei tapi saya kan wis mlebu sekolah neh. Lah iya aku yo ngono, mlebu rong dina prei. Marina wis prei mlebu rong dina prei neh. Nyapa kok prei neh? Napa? Loh, bukannya kelas 6 ujian, kelas 9 ujian. Oh iya SD. Iya, SMP juga, kelas 9, kelas 9 prei SMP kok kelas 2 SMP toh. Kene durung ki. Sik mlebu Kuwi ya, makane ning Jawa kok mlebu ning kono prei. Wis ujian apa ngono? Apa aku gak maca surate. Apa prei? Sampai selesai kelas 9 sama kelas 6 ujian. Lah kene iki wis diropel ujiane wis diropel posoan dhek ingi. Jadi riyoyan libure panjang. Libure kan 2 minggu. Pira anakmu? Sik siji. Siji. Lah kok ora anu cewek nah, kudune cewek cowok kok. Sik urung diwehi harus sing guys. Nggih urip. Lah sing urip ra ya awakmu karo bojomu. Kalau sing ora urip sing urip ya awakmu karo ning ndi bojomu nang omah. Megai. Weh, Ning anu aman gua pabrik ana. roti. Ya ket biyen lanang kecil kok. cocok mbakmu wis ae Kamu ning ndi ning Culureng apa ning ndi? Apa ning Banyuwangi? Ning celuring. Ning Culureng. Oh ning Culureng. Lah, Pak Emak sehat? Ya ibu sehat. Ya lah bapaknya Pak diarani sehat ya sehat. Diarani gering ya gering. Jenenge wong tua ya sing ngono kae ya. Kekeselan ngono lah. Iya. Gak megawe to? Iki lho makku nggumun iki mau gangsar, jare iki lho gangsar. pirang puluh tahun ora ketemu Kowe lho Lah. parep lah kokan. tok ora tau nungul Lah angger ngidul tutupan. Jenengan teng sapi. Lah iya. Dek kowe iki lho diarep-arep karo Eni barang. Lucu lah kan. Arep-arep lah Eni kok. Ya Yo ngene ning warung iki kok ning omah lho.
Lah ra ngerti blas lho jana. Rong galungan mulane kok gak nggon aku ngono lho. Kita kowe mulya makku ngarep-ngarep kowe lara kowe. Kuwi kon negeri aku kon mulai lho bangsaan barang piye jana. Cita, kowe sampean dhenane ning Jawa to? Iya to. Kok ndekane ning Jawa lah, aku iki ning Jember pengen ning Jawa to. Gak, maksudnya kan koyo balik ning omah ning karetan to koyoke. Kapan? Belas Statusmu ning Facebook? piye statusku aku ora tau status kok. Nah, ning Facebook. Piye Ayo. status Aku apal ning Aku ning kene. aku apal gambar sing ning mburimu. Apa gambar? Gambar kapal. Gambar kapal. Ya berarti kan ning kapal. Lah. Gambar ning pring ning kapal, gambare kapal kuwi lho, ning pring. Dia pun dia tapi dia. Oh, aku cek. Je. Kak megawe iki mau. Megawe istirahat nang ngarep sekolahan aku. Oh. Tuh, Oh, ya guys. wes. Iya. Istirahat. Bisa ngopi mangkan. Sampean apa gak gabung anu? Masih kan dia anak piro? Turu. Loro lanang wedok, apa wedok-wedok? Lanang kabeh. Wis sampean wedok. Amin, muga-muga Iya. ndang diwehi rezeki. Ya sing semangat awakmu. Aku ora semangat ya ora dadi. Ojo megawe terus to. Ya piye maneh gak megawe kok apa digawe? Gawe. Gawe kuwi kudu gawe barang. Cita. Aku mau petakok apa? Sampean apa gak gabung ning grup? Gak. Grup apa? Piye? Ya kuwi ya sing enek Yeni, Gak. enek Bagus. Gak, bagus ning Bontang. Aku ya ora tau mau Ora. bagus. Aku ning Bontang bola-balik. Karena waktu aku lagi dolan ngono kuwi. Padahal aku ning Bontang bola-balik. Lah ya, jare Bagus mek kene ndi ngono lho karo ngene sampean kuwi. Aku lho ndenane arep rene kuwi. Ning Bontang sajane yoan. Tapi kan aku lah metu ki mek kegiatan agama san. Dadi lah waya mulai ngono kan wis pasti jadwale megawe. Dadi gak kok lak mampir kan terus gak nang metu ku lho. Dadi lak dolan biasa ngono kuwi gong pernah. Dadi mek kegiatan agama tok. Iya. Dolan iki yo mek ngono kuwi. Lah ngono. Terus sampean megawe ning apa? Aku gak megawe dadi ibu rumah tangga yang baik. Masuk. Belajar jadi ibu rumah tangga yang baik. Mau ini kan gak baik toh. Jadi belajar menjadi ibu rumah tangga yang baik. Cita. Iki berarti terus omahe karetan kono kosong. Ya kosong lah tinggal di Jember ngopeni Pak WO. Pak wae sapa kok bojone sampean? Ya Pak WO to. Pak WO bojoku ya ide, dengenane aku ya cek sempat. Lah, mana lah. Gantian aku ning rumah Pak. Ben cek kumanan lah raketan sedulur-sedulur masih ada. Ya iya toh. Iya. Mulia ya tahunan. Kayak wis mari iki ngopimu. Oh, los ngene iki. Oh, tak kira wis diceluki kuwi. Terpunan aku. Kak. Aku arep metu. Ora. Wis ya aku disambung neh. Oke, siap. Yuk. Oke.